Alhamdulillah nadyan nembe menika tepang ning kula sampun kulino mempelajari YouTube panjenengan nalika ndagel kalian Pak Sino Nugroho wonten ing Ngayogyakarta ngaten nggih nggih. Nyuwun ngapunten Mbak Jangi. Lah napa? Nggih, nembe sepisan iki kepenuk, kepenuk. Apa tok? Kepethuk kali jenengan. Urung-urung kok ya wis mbanyol, kepethuk sampeyan iki. Wong tuwa niku ilate cok kaku. Nggih ta. Nggih mengkari ilat sing cok kaku. Nggih, bener. Lanang niku mboten kaku malah bojone muring-muring. Nah ya. Kalih anak kula niki. Sinten? Lah anake Niki anak kula. derek tepang salam kenal seluruh warga Jakarta yang sudah merapat di sini luar biasa ramai sekali iki pertama kali acara dianake wingi bar acara apa jenenge film ana film pendek lah saiki dianake wayangan saiki nggo apa jenenge memeriahkan iki dibangunnya amphitheater ning kene. Wah, luar biasa diadakan pertama wayangan. Calonnya ke depan gimana Mbak Lisa ini untuk amphitheater ini? Loh ini bisa dilakukan banyak sekali hal-hal yang bisa dituangkan kreativitas seniman. Nah, itu bisa dituangkan di sini iki ora mung etnis Jawa tok ning macam-macam etnis, terutama untuk orang-orang DKI Jakarta bisa menuangkan kreativitasnya di area iki. Harapannya ngono. Pinter toh aku anakmu lho Pak, aku Pak. Anak kula pinter to. Ah nggih. Lah jenengan kok mendel mawon? Nah, kula niku wis tak wakilke anak kula nggih. Orang sebenarnya pada percaya nggak kalau aku anaknya Mbah Waluyo? Cocok nggak? Nggih nuwun sewu. Wong sing putri ae kaya ngono jenengan candrane kaya bumi karo langit. Wong sing putri resik putih cantik kaya ngono. Mosok duwe bapak super tetra lah. Aja ngece lho Pak Cahyo. Iki isih sedulur karo Mbah Benyamin Sueb yo. Sedulur yo Mbak. Iki aku karo Benjamin Sueb iki tunggal. Tunggal bangsa. Tunggal bangsa lan negara ya padha wae. Kowe iki ya anakku. Anak sekondi. Jane mbokku sapa? Pripun, Mbak? Lah beda iki karang lengku ngijabe mbokne iki wis meteng 3 sasi. Dadi Oh, malah ya ora apa-apa to. Ya tetep anakku kok. Nggih. Lah nek meteng ki pirang sasi? Ya umumnya ya 9 sasi 10 dina. Lah isih 6 sasi ora lumayan. No, Bapak. Umpamane kowe iki 3 sasi dilairke ora ndras tok lemu. Ah, tapi ibuku sekarang di mana? Mati. Wong karo garwane kok sia-sia. Lah nek mati tenan apa ya kon. Mbok sedo apa? Men mati. Mati ki matine jalaran apa? Wah ya mung sepele jane ya mung glilipen kok mati. Kok kelilipen kok mati? Lah klilipen apa kuwi? Glilipen blandar lu ora nggon mati. Kuwi ora klilipen ya, Mbah. Keceblokan lek kuwi Lah nek pas ketiban. moto ya glilipen padha wae. Ora Bapak ki ini tadi bisa sampai sini piye ceritane numpak apa wong ya mangkat dhewe-dhewe. Pak Cahyo sak kru kabeh numpak bis barengan saka Medion ya. Elok lho Pak Cahyo. Boyokan ra Pak? Boyokan. Aku boyokan kaya apa lek roh sampean mari kabeh. Aku dari Madiun langsung Solo munggah montor mabur. Lah Bapak numpak apa? Aku ki numpak kereta ki lho. Numpak kereta? Lah welinge anakku ki kok meduna Senin, Pak. Mungguan wayangane malam Minggu kok kon medun Senin aku ya. Sampean kleru, Mbah. Maksudnya stasiunnya jenenge Pasar Senen ngono lho. Wah anakku welinge jenenge ki Senen ya mudune pancen Pasar Senen kuwi stasiun Senen. Anakku le ngomongku nek numpak kereta medun Senin, Pak. Aku batin lah wayangane ki malam Minggu lho aku ngono kok. Kon medun Senin nek sida melu Pak Cahyo Putra. Wis bubaran. Lah iki mau terus numpak apa sidane? Ha ya numpak bis, aku mbangane anu numpak bis ya apa sing ngawak bejane ngawak ya ana kok. Jejer wong ngemi bocah. Jenengan niku? Piyayi Putri ngejak putrane. Masalah pas ngemiki. Ngemi bocah. Wong bocahe nangis wae ning mbok niki rak mangan antimu. Oh iya ben ora mabuk. Mbok ning ngantuk ki anake nangis aku rak ning kiwane. Anake nangis ki ya ndungkluk-ndungkluk ngene iki karepe ya arep ngrangkul ndrase anake arep dimiki kleru ndrasku ngene kok. Seneng. Aku ya bangane jajan aku ya. Lah iya. Lah gak ibuke piye? Ibuke ya muring-muring medun nang terminal ngono. Waduh, bro aku ya terus ngintik lunga terus aku lungguh nang kiwane terus. Weh, sing.
Maaf Bu, lah mau ibu lho sing rangkul aku ora tanggung jawab. Ayo sing tengen sisan. Malah arep inggung ora sampean iki ora. Kok penak. Ora pareng piyai sepuh ngono iki ora pareng ora. Malane kula yo njuk aja ngono, Mbak. Wong amah iki ora sengaja aku yo ngono. Aku yo mangan. Nggih, bocange geguyon mawon. Nggih, nggih. Lagi mau numpak bis terus njuk mudhun kene. Wis dahar durung, Bapak. Wis aku yo Jajan apa-apa. jajan Nggon kadang pasar. ning Jakarta ki aku yo basa Indonesia to. Weh. Wah, iya ben ketok gaul lho. Lah nggih. Aku kan ngelak. Ngelak. Beli tehnya, Mbak. Beli teh. Terus manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku yo. Karepe iki nganggo manis iki nggo gula apa enggak kok? Enggak usah manis, yang penting setia. Ayo pemanis nek ra setia yo nglarani ati to. Nggih. Leres bener, bener. Kula niku kurbane bolak-balik, Mbah. Ngeten lho Mbah Waluya, nun sewu. Sejatosipun mau kali panitia, kali Pak Haji Untung lah sampun kula Mbak Elisa kali jenengan pun dicawisi hotel jane. Lah kula padosi pundi Mbah Waluya? Kula kelingan diceritani kali Mbak Elisa. Mbah Waluya niku lek teng hotel ngisin-ngisini. Lah napa Mbak? Angger munggah teng lip sandale dicepot. Niku mun mboten anak kula mbiyen dek urung pati gedhe yo ngisini-sini nang hotel niku. Anak jenengan. Nggih, disuguh teh celup niku diudari. Lah yo ora Ora dibadarke, Pak. Ora. Lah biasane ning kono ya piye cem-ceman. Wong arep mangkat mbiyen wong jenenge wong desa. Iya. Kula niku rak tuku tisu basah engko yo nggo ngraup nang mobil. Kaya Lah kok ngerti. arep mangkat iki dipepe. Tisu basah dipepe iki Arep piye? maksud tisu kok teles to Pak no dipepe lah garing kabeh dadi tisu basah. Ya ora ngerti Ah, ya nggih. tisu Ning garing kok. anak kula sekolahke dhuwur. Nggih, sakniki pun S3 nggih. Nggih. Ya, Pak. Es telu niku napa Mbah Waluya? SD, SMP, SMA. Nek kula nek niki pancen S3. S3 ki apa, Nduk? S3 saiki anu S3 ki ya arepe dokter ngono lho, Pak. Oh, nggih ya. Elek-elek wong kula mbiyen ning UGM. Ayo Jakarta. Lho, kok ten omah niku lho UGM. Loh, lah nggih Universitas Gajah Gajah Mada. Mada. Kowe udu urip gumantung maratuwa. Sampan kok aneh ono kok ngene kok UGM. Urip gumantung maratuwa. Seneng ya, Pak, ning kene nyawang kanca-kanca Jakarta. Wah, Nggih. kuwi Melumpuk jane ngene iki piye perasaane? jane kula niku rada awak kula niku panas jane arep mangkat ning gandeng butuh duit yo ge mangkat. Tak kira gandeng nyawang kanca-kanca ngono kuwi ya Ora, saya ya. semangat. Nek sakniki ngeten, Gak, aku ora rumiyin ngeten. kok sik to. Oh. Ngeten iki. Mbak Elisa. Lah, Mbak nek- Elisa, Nggih. lah ini kan temane tentang Sumpah Pemuda, jenengan Nggih. piyayi sekolahe dhuwur kaya Nggih. Pak Ewa ning ngendika. Nggih. Apresiasi panjenengan semangat untuk generasi sekarang tentang Sumpah Pemuda pripun Mbak Lisa? Ayo. Nah, itu yang paling penting untuk generasi sekarang itu kan sing paling abot mergane udah dienakkan dengan lahir ceprot wis ana gadget. Ceprot, Cep- ceprot. Ceprot. Nek ceprot ki ngene. Oh ya. Ceprot ki lae. Ya, maksudnya kuwi lahir ceprot udah dimudahkan onone HP. Betul. Nanti saiki apa-apa digampangke. Nah, kuwi angel nek wis gedhe njuk tuntutannya makin banyak. Ah, beda nek karo wong biyen zaman bapak, zamane Pak Cahyokun tadi, pemuda zaman biyen kan carane ben iso oleh kesuksesan ini merambat, merangkak, ngantek iso melaku, ngantek iso berjalan, ngantek iso melayu. Nah, kuwi kudu dadi semangate generasi zaman saiki aja nyepelekke, dumeh gampang, njuk nyepelekke, njuk bar kuwi wegah aja ngantek. Ngono kuwi. Ya, nek iso ya piye carane ya Pak dinehi petuah Pak sebagai wong Nah, zaman biyen sedulure Benyamin. Ya Nggih. ngene lho, nek saiki kan zaman milenial utawa zaman maju. Usume HP, kaya ibumu dek urip mbiyen iki, aku ki karo HP ki kalah. Mbokmu ki tangi turu sing digoleki udu aku, HP. HP. Aku ra kanggo, nek aku ki tangi turu sing tak goleki bojoku. Soale HP ku go bojoku. Ayo. Disita bojomu. Disita. Nggih, niki mangke bisa disambung nih Pak Haji Untung Raharjo Tasih, Pak Haji Nggih. Unjuk nggih wonten, mbok menawi saged nyawiji. Monggo, Pak jenengan ingkang Cahyo. ngaturi, Mbak Lisa. Nggih, Monggo. tanpa mengurangi kehormatan. Pak Haji Untung Raharjo. Nggih, kalih Pak Haji Encu menika saged minggah pepanggungan, naik Monggo, ke Pak atas Haji. panggung bersama-sama
grup karawitan Madangkara, Pak Cahyokun tadi dan semua kru di sini bisa disyuting ya, Monggo, bisa nggih. bicara sedikit. Ya nyekar napa nembang ra ketang 8 lagu. Monggo. Monggo Dedono. dikromati ya. Dipun Dedono. sepoti. Monggo. Monggo mawi manuk dadali. Yo dados. Kubur jauh di awan-awan, bergendang-gendang bangun kayak karindang. Suku Naraso padang pemasuk kangen, dapatkan dari warna taruhnya dulu. Saat Nah, menikah. Ini luar biasa loh untuk menggelar acara wayang pada malam hari ini nih perjuangan beliau berdua. Wah, nggih. Tes. Luar biasa. Di nggih, tengah Pak. aja Pak Haji. Oke, Pak Haji. Monggo tengah mawon mboten jero. Nggih monggo. Kaya ning kedung ae ora nggih. Monggo. Pak Monggo Haji. paring dawuh Pak Haji, untung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Haji Encu Raharjo. Karena sekarang ada klan, Pak. Oh gitu. Iya, jadi ada Pak Haji Encu Raharjo. Iya. gitu, Ibu Arif Raharjo. Pakai Rajo. Wilujeng Dalu, Pak Dalang. Inggih sugeng dalu Terima Bapak. kasih atas apa namanya hiburan ini kami Nggih. sengaja. Saya mewakili beliau itu baru belajar Raharjo. Oh nggih. Bahasanya bahasa Sunda. Pakai Indonesia nggak apa-apa, Pak. Nggih bahasa Indonesia boleh Iya. nggih. Apa nggih. namanya sudah sampai Nggih. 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 Iya, kalau boleh tahu ini kerinduannya apa dengan adanya apa dibangunnya, dipugarnya bangunan ini dibangun kembali. Nah, ini terus digelar wayang kulit ini sebuah inspirasi loh Pak Haji Encu. Baik. Apa yang jadi inspirasinya? Baik Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kami mengulang yang kedua ya, bukan sambutan. Oh, beda ini di tengah-tengah wayang kok, Iya. santai jadinya. Saya grogi nih Oh, di jangan. depan bidadari-bidadari yang sangat cantik. Iya. Baik, pertama kami ucapkan terima kasih kepada semuanya, Pak Dalang dan kru serta para hadirin yang dimuliakan Allah. Ini satu apresiasi bagi kami yang pertama di dalam kami membangun amphitheater ini, begitu atensinya para penonton terhadap kegiatan yang pertama kami lakukan di sini. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Jadi izin Mbak Lisa. Iya, ya? Mbak Lisa betul. Iya cantik sekali. Ya, terima kasih. Padahal tadi waktu jajan bakso beda ya. Beda ya? Keriting, elek gitu ya. Iya, untung gak ada istri saya ya. Nggih. Jadi Bapak dan Ibu, gedung ini adalah sebelumnya gedung Kodim 0505. Diserahkan ke Pemprov DKI Jakarta menjadi aset Pemprov dan kami kelola. Dinamakan Benyamin Sueb, itu adalah salah satu bentuk apresiasi pemerintah terhadap seniman. Jadi pemerintah DKI Jakarta mengapresiasi semua para pelaku seni, di mana salah satunya adalah seniman multitalenta yang serba bisa, yaitu almarhum Benyamin Sueb. Nah itu riwayat kenapa gedung Ex-Kodim ini dinamakan Taman Benyamin Sueb. Jadi pada malam ini adalah malam yang pertama untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Pak Haji yang telah mensupport Iya. ya. Apalagi menghadirkan bidadari-bidadari cantik, Pak. Nah, terima kasih Pak Dalang. Nggih. Alhamdulillah kegiatan ini semoga kedepannya tetap terlaksana. Bukan hanya bisa pentas di sini nanti, tapi bisa pentas
pentas di tempat-tempat lain. Amin. Terima kasih. Mungkin Kami itu. juga mengucapkan banyak terima kasih dihargainya salah satu suku yang ada di Jakarta, suku Trans yang ada di sini, suku Jawa, digelarnya wayang kulit Jawa di sini, dan besok semoga untuk etnis-etnis lain, jenis wayang kulit lain atau jenis pertunjukan yang lain juga bisa digelar di sini. Amin. Pak Haji. Nggih. Ngapunten Pak Haji, mohon maaf, mohon izin karena realita yang terjadi walaupun pertama digelar wayang kulit, namun yang hadir sangat banyak sekali, full ini. Iya, Pak. Kira-kira ke depan setelah melihat fenomena yang hebat seperti ini akan digelar 1 tahun sekali apa 1 bulan sekali atau setiap malam minggu kira-kira? Oh langsung ini tembak. Izin nih Pak Dalang, Nggih. kami sampaikan ya, kami menyiapkan acara ini dengan beliau nih itu 1 bulan sebelumnya. Jadi kami setiap pagi sampai larut malam menyiapkan agar kegiatan ini bisa sukses. Dan alhamdulillah hari ini dengan cuaca yang baik, ridho Allah, Amin. alhamdulillah bisa terlaksana karena kemarin-kemarin itu hujan, Pak. Iya. Ya. Iya, kemarin Sekarang itu dikasih hujan. terang. Jenengan belum tahu kenapa kok malam ini tidak hujan? Karena ada padalang kali ya. Bukan. Oh, bukan. Ya. Karena ada Mbah Waluyo. Oh iya. Gitu Mbah? Gambuh. Ora kompak jenenge ora. Kira-kira untuk ke depan mungkin ada juga impian bisa menambah keramaian ya, juga kunjungan orang-orang bisa mampir ke sini, ke Siap. Museum Benyamin Sueb. Mungkin mau nambah dagangan-dagangan Pak, nah, tadi jualan bakso ada, jualan bakmi, apa balon, apa-apa gitu ya kira-kira. Sebelum Bapak naik ke panggung ketemu saya tadi udah ngendiko sama saya. Oh ngendiko apa? Pokoknya November tanggal 28 Ya. ini akan digelar lagi. Ya. Cuman tahunnya belum karuan. Belum karuan. J, Pak terima Haji kasih. Untung badhe nambahi Pak Haji. Monggo silakan. Yang lainnya udah cukup jelas. Nggih. Saya ini nyuwun kesukaannya beliau itu karena dari Jawa Barat. Ya. Dipilihkan penyanyi yang paling pinter menyanyikan Versi Jaipong. Jaipong. Oh, Sunda. ngaten. Beliau Nggih, biar nggih. sekali-sekali nanti jadi Pak Haji Encuk Raharjo dan saya jadi Cecep apa? Oh bukan, Cecep Encuk. Oh, Nggih. ya. Pak Haji Ya. nggak mau nyanyi Pak Untung Dari gini, Raharjo. satu pertama Ya. nanti dari etnis Sunda. Sunda, habis itu Yang kedua Bapak. Kakung Trisno. Oh siap, oke. Nggih. Monggo sinten sing anu, Bu? Ada yang dipatah Bu, dari sinten? Mbak niku Mbak Lian Sindu sing cedak karo Mbak Lian bisa? Rada Ini. kulon. Ayo. Etnik Sunda. ya. Bajing loncat, Monggo, Mbak. Bajing loncat ya. Kayaknya loncat bener Iya. kalau Mbak Lian, Mbak. Jauh-jauh. Ini Mbak Sindu nanti yang loncat situ kayak bajingnya saya ora apa-apa. Ya aja to, Mbah. Nggih. Nggih. Engko nek kelinci ucul kowe sing aku kelincine gek kowe sing ucul ora apa-apa. Kaya aku tau sing ngucul Pak. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Iya. Ngersakaken menapa menika, Pak? Bajing loncat. Bajing Bu. loncat. Bajing loncat, Oh, nggih. Bajingnya semene gedene apa bisa melompat ya? Nggih. Ya. Jenenge bajing lemu kok. Bajingnya makmur nggih, Pak nggih. Ya, ini kita kasih bajing loncat sama Madangkara. Nggih. Mbak Lian sendiri apa ditemenin? Sama Mbak Elisa. Mbak Lian anu mau yang pelok apa selindro? Bisa? Bajing loncat? Pelok. Oh, yang Pelok biasa aja. berarti pelok. Nggih, oke. Pelok siap. aja. Monggo. Diaturake, monggo langsung intro. Hai, saking saronipun, monggo bajing loncat. Yo. Bapak di tengah, Bapak di tengah. Pak Haji di tengah. Dilapit sama 2 bidadari. Iya. Nanti yang nyanyi kita, Pak. Bapak nonton aja. Apa kalian joget, Pak? Gak apa-apa, berdiri aja, Pak. Ada Mbak Lian Sindu.
Bisa dibetulin ya Pak. Surep data bitana Undita kangkai kadita saparwa Aduh. Kesedayanya Prabu Dasamuka Oh Jadi begini Pak Raharjo sama Pak Anjo, wayang ini adalah seperti Indonesia. Ya. Ada Sunda, ada Jawa, ada Bali, Madura, seluruhnya ada. Walaupun berbeda-beda namun tetap menjadi satu. Itulah Indonesia. Bineka Tunggal Ika.
Oh Pak Ancu itu juga ini ya, paham gitu loh. Udah tadi dananya yang pertama udah mau pangandikan. Pangandikan itu mau berbicara di depan umum. Habis itu masih dana ini, dana kebaikan. Diparingi sampean. Semua loh Pak, sinden-sinden dapat, terus Sedaya. buat Yoko juga. Terima kasih banyak, berkah barokah Pak. Kalau orang Jawa bilang ora lokak tambah kebak. Artinya ya tidak berkurang tapi tambah penuh. Tambah barokah Pak Anjuk gitu. Dongake Lisa. Ya apa ya Pak? Pokoknya kloso teles sing kuasa sing males. Ya. Kloso garing sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Ya. Kloso bedah sing kuasa niku maha murah. Iya. Klosone dilundro wong arisane wis rampung. Bapak gitu. Iya. Bercandaan terus nih Pak Anjun ya. Iya. Biar gak stres, betul. Nah tadi yang Sunda udah, ini tugasnya Pak Dera Harjo ini. Ini Pak Raharjo bener. Pak Raharjo Pak bener. Raharjo Baratan. Oh iya. Pak Raharjo Tengahan. Tengahan, Jawa Nggih, Tengahan. Padalang nyuwun apa namanya gending Kadung Tresno. Oh nggih. Karena Tresno budaya. Oh, Tresno iya, siap. budaya. Jatahe sik niki ketoke kadung tresno jatahe sik Oh, niki nggih, ketoke. bagian Mau ngajak siapa? Niki. Sing apal. Ya. Oh, Pak Itam. nggo kembulan wong loro. Nggih. Nek kaya mangan ae kembul nggih. Monggo nggih. Monggo merdeka kemawon Pak Haji Rarjo sinten kantipun patah nggih. Jangan enggak boleh. Mawi bawa napa lajeng Pak Rarjo? Bawa napa langsung? Langsung mawon. Langsung, oke siap nggih ngestakaken dawuh. Untuk teman-teman nanti. Siap. Nggih. Dikerja, dibully. Mau versi campur sari apa mau gamelan Pak De? Gamelan. Gamelan. Oke. Oh nggih. Sing nyemuk. Nggih. Iki sama podo. Siap. Yuk. Pakai bawa apa langsung? Langsung. Langsung mawon. Langsung. Ujung cekap. Nggih. Oke. Monggo. Nah, yuk, ayo. Lamat was keton tejane yen bot brangketon mancara aduh wiragene sinawang tan ambo seni yen basangot wimbo katut nyoto jane aduh lestarinya tali lopi sasa remon Ya. Nadyan bedah sane kalian Nggo ngetokke semangate sedaya para penonton. Yuk sinden kabeh sing yo para penonton men ketok meriah. 1 2 3. Yuk. Penonton. Kurang semangat ya. Kecil aja itu. Ulang ya Pak. Ya, ulang nggih. Yo, baleni sing luwih kenceng, sing kersa muni yo kula dongakake rezekine tambah kathah. Amin. Baleni sinden ji ro lu. Oke. Alhamdulillah kaya ndelok bal-balan. Nggih. Monggo lajeng. Pacane Ane serwo asri
Coba ku tansah tawar eman was lumayan among nimas paraning Ada yang lupa Pak Haji? Ada yang lupa Pak Haji. Pak Haji ada yang lupa Pak Haji? Pak Haji ada yang lupa Pak. Iya. Malah sinden ki kok angger bab ngono kuwi. Angger. Nggih, nggih. Angger dum-duman duwe ngono kuwi lho, sinden mendhe Lek absen, Pak. kaya kotak amal kabeh. Soalnya aku lompon apal loh Mas. Terus doanya yo langsung Apal jadwalnya. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, iki sinden Madangkara rumah saku kaya piknik to tujuan. seneng lho, Piknik Pak. entuk dhuwit. Wah. nggo nyaur boyoke le pegel lho, Pak. Nggih, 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 Iya. nggih. Ayo, nggih. Aduh Pak, Matur dados sembah damel nuwun, iki. sembah nuwun. Matur nggih. nuwun. Mbak Nun Pak Haji. Sembah nuwun. Berkah Pak Haji. Utang sama Winong. Lah kok utang sinden barang? Oh, utang pas ning UI kae lho, Nong, ora. Nang kene kok bayar utang barang lho Mbak iki. Wes. Winong. Oh, wis ra mulih wing kok, ora Ini mulih. kira-kira nanti apa lagunya yang diminta? Masa ya cuma-cuma toh Pak dikasih apa gitu nanti jaranan apa? Oke, Oke, siap. jaranan Tulung Agung nanti ya Pak ya. Terima kasih, terima kasih. Matur nuwun Terima Bapak. kasih ya, Pak Haji. Nggih, terima kasih Bapak. Matur Iya, nuwun, luar biasa. Bapak. Nggih, nggih. Sampun Pak. Monggo. Nggih. Nggih. Niki kula selani Mbak Elisa kali Mbah Waloyo. Nah, niki enten Monggo. bocah ajaib Nun Sewu. Nggih. Lari niki penyandang cacat. Oh, disabilitas. Nggih, jadi Napa terus. niku? Naminipun Mbak Safia. Niku sinden cilik sing suarane niku luar biasa. Hadir ini Mbak Safia. Hadir wiwit sore mau, Luar Mbak. biasa. Oh, pun nate kepanggih kula Nggih. ten Cilandak mriki. Bisa Nggih. bergabung Mbak Nggih. Safia. Oh, nggih, nggih. Mbak Safia, Mbak monggo. Safia. Monggo selak Ya, ngantuk Deno. ndak? Ya biasanya diantar papanya ini. Nggih. Papa Mana? sama ibunya ya. Nggih. Nggih. Monggo. Ya. Nah, Silakan, monggo. nggih. Tolong kasih jalan, kasih jalan. Nggih. Ya, kasih lagu apa dulu Yo, itu Pak? cublak suweng. Yo. Nggih. Dik Safia munggah ono Pak. Mbak Safia. Mbak Safia. Oh, itu dia. Ayo. Cupra cupra suang suang keteng kelenter mampu ketundang kutel pak oleh rale sapa kudu nele ake sir pondele kopo sir pondele kopo. Cupra cupra suang suang keteng kelenter mampu ketundang kutel pak oleh rale sapa kudu nele ake sir pondele kopo sir pondele kopo sir pondele kopo. Ya halo Safia. Ketemu lagi. Ya. Emang udah pernah ketemu sama bapakku ini? Nggih, sampun. Oh sampun. Rong ya seminggu kepungkur. Saiki kelas piro, Nduk? Kelas setunggal SMP. Oh, tak kira nek seminggu ki wis mundrak, rane urung. Masuk seminggu langsung munggah. Ya, Cahayu, Mbak Safia Cahayu. yang cantik. Gimana rasanya ini bisa bergabung lagi sama panggungnya Pak Cahyokun tadi? Kemarin udah habis bergabung, ini Senang. bergabung. Seneng ya? Senang sekali. Beneran? Senang. Kalau dari semua sinden, kira-kira siapa yang kamu fans? Semuanya. Semuanya? Ora fanatik kuwi. Pinter. Rafanat. Ora seneng gawe loro ati kok gitu. Ayo. Kira-kira mau ngasih lagu apa ini Mbak Safia? Sinom nyaman. Sinom nyaman. Ape tenang. Biasane liyane iki mung anu lagune dangdutan iki sinom. Sanggon aku kuwi wis ora kenal budaya Jawa, cah semene-mene iki mbokne iso kutut manggung pilih nyenggaki tarik semongko. Ya. Ya coba ya Mbak Safia. Ya
Safia, Cahayu. Rada rono men syutinge pas. Oke, heeh. Wis hop. Nah. Galing sawung rono Pak Sakera asli wong Madura Suaramu apik, aja sok maem sing mambu-mambu lenga. Ngono terus siapa? Oncor, kompor. Tegese iki ya sing apa sing apik-apik, sing halus-halus ya Nduk ya. Suaramu apik. Sesuk cita-citamu arep dadi apa? Dados sinden. Pinter. Ya cita-cita sing arep nguri-uri budaya Jawa. Apik ya, Pak. Inilah Mbak Safia, jadi keadilan Tuhan Yang Maha Esa di sini. Iya. Walaupun jenengan itu ada kekurangan di bidang fisik, namun oleh Allah diberikan kelebihan yang tidak semua cowok atau cewek seperti jenengan bisa nyanyi klasik. Klasik angel loh sinom ngene iki. Susah loh. Putrane Mbah Waluyo isone gur sekop. Apa Mbah? Oh anak kula niku ya pinter. Pripun to sampean ki? Pinter nembang. Oh nang TK kancane kon gambar kancane gambar mobil, gambar wit, gambar putuku ki sak nang ngene buku mung diabang kabeh. Takoni guru, gambar apa kuwi? Karpet. Ngono sare. Abang kabeh. Karpet lho. Lah iya to. Gur gampang diabangi dadi karpet. Ya Nduk, Safia, terus Nduk. Ya. Suara suling pandang sangat si pitung tiukum kantong mundak gawe bingung Bahan seno ojo lali Sak mboten-mbotenipun menawi tresna budaya menika Nggih. ngerti unggah-ungguh Leres, sopan santun. ngerti tata krama. Nggih, aja kaya tanggoku wae. Cah cilik ora diwurang tata krama ora iso basa. Sekolah niki gurune nulis ngono ki ya ngelekke karo gurune. Ngelekke piye? Sakrono Bu Guru ndrase ngaling-ngalingi ngono kok. Kudune lak ya mustakane Mulane ngono to. iku. Monggo. Nah, ya karpet nah ya. No. Kepati amat suti Sakate lan salate kita simak dirapi walondo
lara menggawa nyuwun terakhir Rahayu. Sing sayuk-sayuk sing rukun tepuk tangan yang meriah, Safia luar biasa. Safia, yang ngajarin siapa Safia? Enten pelatih kula. Ada pelatih? Nggih. Sinten? Tante Natalia dan Om Wih, Bimbo. hadir loh ini Tante Natalia, Om Bimbo. Mulane Natalia iki ket sau meguk-meguk nang kono. Aneh Delok murite nang murite kene ya. pentas. Nah ya kene iki hasil asuhane utawa apa jenenge bimbingane Dena Natalia. Ya. Apa biasane iki lek enek Safia nembang ngene kaya ning UI wingi iki bintang tamu mbuh sinden apa pelawak mesti nyangoni kok, Nduk. Ha iya. Pak, Wingi ning UI nyangoni pelawake. Ha iya. cara ning UI. Cara neng UI lah iki neng kene kok iya dadi beda. Beda ya, Pak? Pri. Pri. Kowe iso sinom ngene iki ora aja mung brengos tok ngono kuwi to. Niki Supri Kentir. Nggih to. Nggih niku brengose semanten iki wis tau ning nggon aku iki wonge kula nu ning jaba iki brengose tekan pawon. Iya. Heeh. Nggih. Ya ini apresiasi aku tadi Ah. yang dari Pak D, Pak Raharjo sama Pak Encun buat Ya. kamu ya. Nah, kayaknya. Mbakmu kowe nggo duit ora? Matur sembah nuwun. Ya, Buat duit syuting ora? aja buat belajar lagi. Jangan dikasihin gurunya ini ya, Mbak Natalia ya, buat kamu loh ya. Ya pokoke disimpen sing apik ndak dijukili ibu nggo jagong. Bu Kesi ayo. Iya, Bu Iki Kesi. generasimu lho, ayo. Karo paring dawuh raketan sithik, nggih semangate bocah. Ya. Ayo. Ya. Kene tak jalukke karo anu iki. Ha kene. Ya sing rada akeh Bu Kesi mosok 20.000 aja lho. Iki Nduk, iki saka kae lho, kae tukang usung-usung kae. Ya iki ya matur nuwun. Dari Mami Sri Ndi neh? makasih. Nah, ya. Nya iki 100, anenge ya iki sumpah ora nyatrut aku. Matur sembah nuwun. Nah, sapa neh Mbak Kesi? Nah. Nggih. Oh, dadi Ya. talang aja terus lho, Pak. Iki tak juboke sing rada anu sing gegem sing sisat. Kene mikir. Nah, sing penting duit sik, mikir apa penting. Kayak iki neh. Kayak keri. Ya, iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tuku wedhus kayak gaduh kemubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh. Tuku iki, ya. wedhus, wedhuse Nggih, mana. matur nuwun. Yo, matur nuwun. Ya nduk kene, heeh. Apa tak gawake wae apa timbangan? Halah, aja. Kabotan. Sik, Bu Oh, Kesi. neh. Bu Kesi Neh. paring dawuh sik. Sampun, Nggih. nah, ya, Paring kene dawuh Bu Nduk. Kesi. Ayo. Bu Kesi paring Ben dawuh semangat. monggo Bu Nggih. Kesi, to Mbak Kesi. Buat Mbak Safia. Nggih. Kangge anak kula wedok genduk Safia Nggih. sing nyatane bengi iki sampeyan iso tampil secara luar biasa nembangake Sinom Parijoto Nyamat. Nduk. Kuwi ora gampang. Nembang klasik terus tempone iso pas tepat. Dadi Ndek Safia mau menawi kula amati njupuk nafas, teknik pernapasan arepe ngepaske ning nggon tempo irama niku ndak sembarangan anak bisa. Menika wau saged lho Pak Dalang. Ngepaske tempo karo ngadeg karo atiku dan keronto-ronto tenan. Pak, luar biasa Gusti Allah menika menawi paring kanugrahan untuk anak spesial menika ora kurang dalan. Buktine generasi sinden tidak akan pernah punah. Contohnya ada sinden-sinden seperti Safia yang akan terus melestarikan budaya Jawa. Amin. Semangat ya Nduk. Nggih. Sinau sing tenanan, sok dadi sinden sing profesional. Sapa ngerti ya, sampean titeni ya. Sapa ngerti mengko sampean iso melanglang dunia Amin. lantaran dadi Amin. sinden iki mau. Safia, Nduk. Bu Kesi kuwi 5 benua semua sudah pernah dikunjungi mergo nyinden. Tuh. Sami Mbak Umi niki, lek ora pinter nyinden ora bakal numpak pesawat dhek.
Wong anggere-anggere mendarat ngene mesti sikile melu ngerem dhek iki. Nggih, luar biasa tutukne ya, Nduk Safia ya. Lek belajar tetap semangat ya. Nambah perbendaharaan. Wah, pinter bahasane wis kaya ketoprak. Dan terima kasih Pak Dalang, matur nuwun juga untuk Dek Safia sekeluarga. Kula wau setiap kali saya pentas di Jakarta, Dek Safia kali keluarga mesti memberikan bingkisan untuk Bu Kesi. 5 November mangke Pak, putrane dijak melih teng Jakarta nggih. 5 November. Ini saya nanggap sapa urung karuan nganti seprene. Pripun Bapak? Bapak lah. Ora apa-apa lah, ora dijak wayangan gur nang Jakarta 5 November. Dolan nggih. Oh, ini ada lagi. Ya. Monggo masih dibuka. Siapa lagi? Monggo mumpung masih di sini. Monggo ya, nan sewu ya. Matur sembah nuwun. Ya, Terima kasih. Yes. Saged Pak, monggo. Nduk dipun monggo boyong malih. Dipun boyong Pak. Mugi-mugi mangke semangat, nggih. Semangat nggih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak Dalang, Nggih. dan Bapak-bapak pengrawit. Ya, semangat belajarnya, nambah lagi lagunya, perbendaharaan gending-gendingnya. Matur sembah nuwun. Nggih. Oke. Wah, iki Mbak Kesi mau ngendika tempone pas. Aku ki sok jatuh tempo wae ora iso mbayar malah. Awi sing abot, Pak. Jatuh tempo. Jatuh tempone mekar. Ayo, jatuh tempone wae tuku karpet mau. Oh, salim. Pak, nggih, Pak. Sami-sami, Pak. Nggih. Tanggal 5 November mboten guyon lho Pak niku Pak nggih. Ngomong tenanan jenengan. Kok dijak nang Jakarta tenang sampean ki kemana aneh-aneh nggih. Ya wis, wakil. Nggih. Nggih. Pak ditututi mriko, Pak. Nggih. Nggih. Nah, nggih. Terima kasih matur nuwun. Nggih. Nah. Nggih. Sak menika gentos bintang-bintang Madangkara Mbak Lisa nggih. Siap, ini eman-eman kalau enggak Sik dipertunjukkan. pundi monggo, sik aja dijokke. Sik iki mau mergo dimandat karo Pak Raharjo. Pak Raharjo. Kuwi genduk winong. Nggih, tampil sik. Sak gepok kok. Sakmono akeh Ayo. yo. Ayo menong. Jaranan sing dikresake, ayo. Lagune milih apa karo Mbah Wir gen seneng, ayo. Jaranan ya disendikani jaranan. Nggih. Nek jaranan aku tak ngalih, monggo. Ayo nang jumeneng nang, Nduk. Nggih. Nduk. Matur nuwun sik karo Bapak Haji Untung Raharjo. Ayo. Matur. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Haji Untung Raharjo nggih. Nggih. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kagem Pak Haji Untung Raharjo. Matur suwun sampun tresnani kula sak kadang, sampun paring Tondo tresno. Nah niku paring tondo tresno kagem kula, kagem rencang, kagem sedaya. Nggih, tapi ampun kesupen nanggap nggih, Pak. Lah, Ngoten pinter Wis residen. dipesen ning Wonogiri bar bodo sok wayangan. Mboten teng Jakarta. Mboten teng Jakarta. Jakarta terus kesenengan awakmu ora. Ora ngerti watakmu nong. Apa lagune apa? Anu, napa nggih? Ninggal Napa, Pak? katresnan wae. Mboten Pak Haji Untung Raharjo ngersane lagu napa, Pak? Oh, jaran. Oh, sing penting jaranan ngoten nggih. Oh. Napa? Mbah Wir napa Mbah Wir? Ninggal katresnan Mbah Wir ninggal katresnan. Yo, Tapi dimix memane ya. Dimix memane ya. Memanek dulu nanti baru ninggal Oh katresnan. iya, dangdute memanek engko terus nggen jaranane engko ninggal katresnan. Winong Ya. Nawangse. Oke, yuk dados. Tunggal no, yo. Indah
Hoi. Oh. Hey. Oh. Ayo Dut. Ayo Dut. Hoi. Fokus joget do, pinong dahane. Hey, oh, hey, ah. Panggungnya kayu coba ngopoe. Hey, hut. Yo. Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangsi Madangkara.